Sugeng enjing para putra, piye kabare dina iki? Muga-muga para putra kabeh diparingi sehat ya lan tetep semangat. Nah, para putra, dina iki awake dhewe bakal nerusake wulangan basa Jawa, yaiku wulangan 8. Wingi awake dhewe wis bahas bareng-bareng ya kuwi ajar nyemak, belajar menyimak. Saiki diteruske yaiku ajar micara. Ajar micara kuwi tegese belajar berbicara. Nah, para putra iso nyiapke buku basa Jawa kaca 103. 103. Nggih. Pun nggih. Nah, saiki diwaspadakake gambar nomor 1. Gambar A kuwi ana tulisane teti dolanan. Teti dolanan kuwi tegese teti bermain. Nang kono teti dolanan mlaku ana ing saknduring papan. B sawise dolanan teti wijik. Tegese sesudah bermain teti cuci tangan. Nah, kuwi tumindak sing bener, tumindak sing apik. Diwalik kaca teruse. C. Teti maem sangune saka omah. Tegese teti makan bekalnya dari rumah. Nah, yen maem bekal utawa sangu saka omah kuwi biasane luwih resik lan luwih ana gisine utawa bergizi nggih. Nomor D. Sawise maem teti wijik maneh. Tegese sesudah makan teti cuci tangan lagi. Nah, gambar 4 kuwi sing ditindakake teti kuwi contoh tumindak sing apik lan bener. Nggih. Nah, saiki dibandingke karo gambar ngisore sing nomor 2. Gambar A. Bena dolanan. Nah, saiki sing dolanan bocah lanang. Bena bermain kuwi tegese nggih. B. Sawise dolanan bena jajan. Sesudah bermain bena jajan atau membeli makanan. C. Bena maem jajanane tanpa wijik. Tegese bena makan jajanan atau makanan itu tadi tidak cuci tangan dulu. Nah, kuwi tumindak sing ora bener utawa ora apik. D. Bena ngelapake tangan ing klambi. Nah, bubar maem bena kuwi mau banjur ngklelet-ngkleletke ana ing klambi. Mengoles-oleskan tangannya di baju. Nah, marahi klambine reget. Kuwi tumindak sing ora bener utawa crobong. Crobong kuwi basa Indonesiane jorok ya. Nah, gambar teti lan gambar bena kuwi mau minangka contoh. Contoh tumindak sing bener lan apik lan contoh tumindak sing ora apik utawa pakulinan sing ora apik nggih. Nah, saiki gatekke ngisore. Saka piwulang ing gambar-gambar kuwi mau. Ora mesti bocah lanang tumindake kaya bena. Tidak pasti anak laki-laki itu sifatnya atau tindakannya seperti bena. Ngisore. Lan bocah wadon tumindake kaya teti dan anak perempuan tingkah lakunya atau tindakannya seperti teti. Dadi ora saben bocah lanang utawa bocah wadon kuwi mau tumindake kaya bena lan teti. Akeh bocah sing sregep, akeh bocah sing njaga karesikan lan ora ceroboh. Teruse sing baku tumindak kang becik perlu dicontoh. Yang pokok, yang utama ya. Tingkah laku yang baik itu yang perlu dicontoh ya. Terus dene tumindak kang kurang becik ora perlu dicontoh. Sedangkan tindakan atau tingkah laku yang kurang baik itu
tidak perlu dicontoh. Itu maksudnya ya. Nah, saka gambar ing dhuwur kuwi mau, Teti lan Beno kuwi mau, kira-kira endi sing perlu dicontoh? Ya, nggih bener nggih, Teti sing perlu dicontoh. Tumindake Beno rasah dicontoh. Kuwi bocah ceroboh. Yen bocah ceroboh kuwi marai gampang kena penyakit, ya gampang kena lelara. Nah, awake dhewe kepengin sehat, awake dhewe kepengin ora lara. Mula awake dhewe kudu sregep njaga karesikan, ya kuwi karesikaning awak, karesikaning panganan, karesikaning papan lan liya-liyane nggih. Kabeh dijaga karesikane supaya sehat lan waras. Nah, saiki nomor A kuwi ana pitakon. Apa wae tumindak sing becik ing cerita kuwi? Apa saja tindakan yang baik dalam cerita itu? Nah, sing apik ya kuwi tumindake Teti. B. Apa wae tumindak sing kurang becik ing cerita kuwi? Apa saja tindakan yang kurang baik dalam cerita tadi? Ya, sing kok apik ya kuwi tumindake Beno. Nah, para putra, sing perlu dicontoh sepisan maneh ya kuwi tumindake Teti. Bubar dolanan wijik, bubar maem juga wijik. Ya, dadi njaga karesikan sakabehe. Yen iso para putra yen maem rasah jajan nang njaba ya masakane ibu kuwi dimaem minangka rasa syukur. Ya, aja wegah utawa aja emoh maem masakane ibu. Kabeh sing dimasak ibu kuwi mesti apik kanggo keluarga, nggih. Para putra, aja lali saben dinane ngulinakake tumindak sing apik. Ya kuwi umpamane bantu utawa mbiyantu bapak lan ibu ana omah, nggih aja keset. Pokoke ibu mundhut marang para putra aja nganti keset. Ya, aja nganti wegah ngewangi bapak lan ibu. Nah, piwulang ing dina iki cukup semene dhisik, iso diteruske sesuk meneh. Salam sehat semangat. Dadah.